Nang saponi sik. Susah lho lek ra jelek. Nang. Disirami enak nang disirami ya. Nang siami. Kenapa ini juga kok? Nang. Satu. Dan disirami satu-satu. Wes to sak mono-mono ae. Satu-satu. Heeh, ndang. Kurang sedikit. Ndang. Wes to, aja terlalu banyak. Ini sore kotor wayahnya poni. Nah, bapak metu. Lomboknya wis dhuwur ya lomboknya. Lha kuwi wis gedhe. Kene jempret. Jempret. Ra gelem madhep rene ae. Madhep rene. Aja, madhep. Blaju. Iki lomboke wis gedhe iki waya diket lho, Dik. Iya. Iki lomboke wis gedhe. Heeh. Wis kasih stok ana. Dah selesai. Selesai. Selesai.